Alhamdulillahirabbil alamin tentang panjenengan niki wau awal pembukaan ten mriki ayatipun Allah ingkang namine talqin. Talqin niku napa? Talqin menika kususe diwaca ten ndukure tiyang ingkang pejah niku wau, kususe sing maca Pak Mudin. Nah niki nggih. Niku sesungguhnya talqin dibacakan di hadapan makam ahli kubur niki wau. Ayat niku wau sesungguhnya untuk memperingatkan kepada yang masih hidup. Bertalkinlah diri, sering sampean waca niku. Jadi sampean le eling awak iki bakal mati. Dalam kehidupan sampai mematikan diri. Lah mematikan diri niku napa? Maksude niku ngempet hawa nafsu. Maka ilmune niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perang pirang-pirang dina, pirang-pirang wengi sing namine perang Badar. Sampai enten salah setunggale sahabatin Nabi ya Rasul enten tah sing perang sulit kados ngeten iki. Wis capek kabeh, wis kesel kabeh sahabate wis mboten gadah semangat blas. Rasulullah sanjang. Ana sing lebih soroh teko iki. Napa niku ya Rasul niki sulite kaya ngene. Merangi hawa nafsu termasuk tiang estri-estri niki. Nggih niku wau hawa nafsune napa? Kepingin perhiasan, kepingin sing berlebihan. Sampeyan kurangi kiambok mematikan diri niku. Mboten mematikan diri sing mboten arep donya blas mboten. Nggih, mboten berlebihan lek gadah nggih ditumbasaken perhiasan, lek mboten gadah nggih cukup karet mawon. Mboten Mas Herman. Nggih, betul nggih. Mboten nggih, mboten napa-napa. Lek gadah nggih tumbas tapi aja berlebihan. Cukup mawon napa nggih sing pantese tiyang estri niku ndamel perhiasan. Lah niku nggih. Lah niki ilmune niki mau bertalkinkan diri. Ilmu bertalkinkan diri niki lek di luar sana berbau kanuragan, maka niki dijuluki penatas akhir. Lek enten tiyang kajenge ganggu panjenengan termasuk nggih sing saged nyantet menika sing saged napa menika mboten sampai menyentuh panjenengan. Lah niku nggih. Dadi sampeyan waca sesungguhnya niku wonten artine niku bertalkinkanlah diri panjenengan sering-sering maca talqin niku krana kehidupan sesungguhnya panjenengan kalian kula niki hidup yang sesungguhnya abadi kekal menika teng lebete kuburan. Nah, panjenengan yang ngertos bahwa sesungguhnya panjenengan iki hidup di sini niki di alam sing tertangkap oleh akal niki mung sementara. Paling suwe umat Kanjeng Nabi 60 tahun. Golek donya ngoyo-ngoyo ditumpuk-tumpuk. Akhirnya ditinggal mati. Nah niku. Tapi ten mriki panjenengan pados donya sing kuatah. Mboten napa-napa. Berbagilah kepada lare anak yatim piatu niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika ingkang nyuruh. Nggih pun jelas nggih. Dadose pertalkinkan diri niku wau mboten ninggalaken donya sakabehane mboten. Nggih cukup panjenengan sekedar ngelampahi kehidupan bertanggung jawab ten keluarga sampean termasuk dateng anak putuipun panjenengan. Pun jelas nggih napa artine bertalkinkan diri niku wau, napa artine bertalkinkan diri niku wau dados ilmu kekanuraganan. Lah menika nggih saya ngertos panjenengan cek mboten salah paham. Lek ilmune Allah menika sedanten menika ayat-ayate Allah lek didamel kesahian ten pondasi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika panjenengan mangke dibarokai Allah sampean mangke gadahi putra-putri ingkang laduni. Niku nggih.
Kula niki nggih ngoten, mboten mondok, mboten pendidikan, mboten napa, tapi alhamdulillah kula saged ngeten iki. Enten ingkang sanjang warai kula duni, gak mondok, gak pendidikan, gak apa iso nyampekno hak sing kaya ngono iku. Dan pun nggadahi ilmu bertalkinkan diri pun diniati napa-napa sampean waca mawon untuk memperingati diri ini bahwa diri ini akan hidup kekal abadi nggih ten alam kubur menika. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.